Turangga Putri bersama Mbak Umalasari dan kawan-kawan. Adik Depa yang sangat cantik. Ayo adikku Malasari. Makut yuda doneng raranggono angladi prangkamane kanggo sodoran pentule jejer cucu ing ayuda sorak rame maju abake palagan Adik Putri sajak ya kok ya kewes tenan to ya Turangga muda pancen apik tenan iki lho Turangga muda sing metu keri dhewe paling apik tenan ya. Makut yuda doneng raranggono angladi prang
agamane kanggo sodoran pendule jejer cucu ing ayuda ora rame maju ngabaki palagan ngati-ngati awas oh ya oh ya oh ya dos oh ya yo hey. As. Oh ya. Hey. La. Oh ah. Lo. Oh ah. Ya. Awas. Oh ya. Oso miler tan ijo royo asengko kemanten anyar dulu yo Yeah.
aku wis janji lan biyen kowe sing nyakseni aku lunga nyambut gawe yen tak tinggal sing jejak imane nanging nyatane kowe ora kuat nandang coba krungu kabar sing tak tampa yen sliramu selingkuh karo tangga aku kerja di Malaysia jadi kuli neng Johor Jaya 5 bulan tak digaji toke bengkrat melarikan diri mentala kowe mentala aku soro ning omah kowe sembrono kisahku di Malaysia demi cinta anak istriku di Jawa
Aturan rawuh dumateng panjenenganipun Bapak Juwari. Nggih, monggo. Dateng pepanggilan mriki Bapak Juwari. Aturan pinarak mriki rumiyin. Monggo Bapak Juwari. Nuwun para pamirsa ingkang minulya, nggih wilujeng sonten aja kusum mulih dhisik. Iki arep enek tari kucing tetarungan nggih badhe katindakaken dening putra-putra saking Turangga Muda. Nggih. Menika sabibaripun kucingan mengke tasih wonten malih